atur giaran nuwun para kadang pamirsa sutresna budaya kagung miwah putri ingkang kinurmatan ngaturi sugeng siang saha sugeng pepanggihan kalian keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani keparenga ing siang menika keluarga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala badhe nedahaken salah satunggal cariyos pamundutan ingkang mawi irairan Joko Kendil minta kawin. Dalang sarta pendapuk katindahaken Raka Pas Anom Suharyanto asisten sutradara ingkang dipun tindakaken Adimas Eko Pranoto wondene pangeprak ingkang dipun tindakaken Bapak Suhardi. Sadene pagelaran kita kawiwitan badhe kula aturaken para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika. Kelir sepisan gambaraken wonten Kadipaten Parangkencana. Hadipati Tejo Baskara ing siang menika kaparagani Raka Maju Dek Prakoso. Hadipati Tejopati kaparagani Adimas Eko Pranoto wondene prajurit ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala. Kelir salajengipun wonten pertapan Toyo Arum Resi Pramuju ing siang menika kaparagani Raka Pas Andi Suratmin Wasiageng kaparagani Raka Pas Andi Prasetyo Sriase kaparagani Nimas Menikwi Diawati Pramuji kaparagani Adimas Kundi Asmoro wondene para siswa ingkang dipun tindakaken seniman Bagus Wahyu Manggala. Kelir salajengipun wonten ing Kraton Tanjung Anom Prabu Sindunegara kaparagani Adimas Abi Rojali Siti Kumbini kaparagani Mbak Ayu Sri Poncowati Resi Praboto saking Guwa Mayit kaparagani Adimas Abdul Sutopo Tenung kaparagani Adimas Riko Saputro Joko Kendil kaparagani Raka Pas Bagus Suyanto wondene Cahyo Purnomo ing siang menika kaparagani Adimas Bagong Sutresno. Hadipati Purbanegara wonten ing Medang Kaweryan kaparagani Raka Pas Anom Suharyanto Widowati kaparagani Nimah Diah Maharani Widosari kaparagani Nimas Uut Sutriyana Widoningrum kaparagani Nimas Tata Wulandari Widoningsih kaparagani Nimas Atun Sagita wondene Widyoning Tias kaparagani Nimas Gimbul Mutiara Repat utawi dagelan ingkang badhe libur manah panjenengan sami panjenengan badhe dipun libur trio pelawak Wahyu Manggala katindakaken Cak Sendor Adimas Rokim sarta Bapak Mogol wondene emban
ingkang dipun tindakaken siciup arum somplak kabiyantu sisoak indah kalola. Menggah mekaten para kadang pamirsa sutresna budaya. Para paraga ingkang maragani cariyos ing siang menika, Ito Sagutra saking keluarga ageng paguyuban Ketoprak Wahyu Manggolo. Namung ngaturaken sugeng lenggah, sugeng hamirsani ngantos titi paripurnanipun pagelaran. Wusana sugeng hamirsani. Nuwun, nuwun, nuwun.
puja pangestu kakang enggal Suratampa. Rewalan anggen kula nampi pangestunipun Kangmas Adipati. Kula regem pinangka dadi jimat paripin lan hanimnu kekuatan. Anggen kula mesuwi wonten ing Kadipaten Parangkusumo. Lungguh sing kepenak, Kyai. Kula nggih ngestuaken dawuh. Kabeh prajurit ing Kabupaten Parangkencon. Kowe kabeh padha ngaturake sembah pangabekti tak tampa. Ora liwat puja pangestu tampan. Sangat anggen kula mugi dadosaken jimat kula. Piye pegawean? Inggih, kewajiban kula naiki sedaya prajurit magangan enggal Kanjeng. Ya. Menika sampun suwaka pander ana ing Kadipaten. Ya. Mriki Dapat. Wajibanmu piye? kewajiban kula namung jagi gedung pusaka. Samenika mboten wonten pusaka ingkang anes Kanjeng. Bagus. Nggih, kewajiban kula ngadi sedaya prajurit mandhipun magangan enggal. Iya. Menika sampun wasis kira saut terampil Kanjeng. Ino. Wajiban kula jagi perpet wonten Kadipaten Parangkencana. Iya. Mboten mucuwani Kanjeng. Bagus. Kowe. Taji. Prajurit oleh Parangkencana kok aneh Kangmas. Aneh konti ya. Lah niku saben-saben panjenengan damel kok ecuk. Ngoten niku pripun? Ji, Nggih, coba matur. ilate niku gepok. Gepok anes. Ilate gepo ora iso omong. Nggih bisu. Ya, lungguh sing kepenak. Yayi Tejopati. Kangmas Adipati Tejo Baskara nuwun nggih. Sakuse satu lungguh pun kakang bakal nyusung pawarta. Kepiye kahanan sarta swasana ing negaramu? Kepareng matur Kangmas. Tenanipun rumas mopo sak lebete manah kula. Sak sampunipun kula kaju menengaken pinangka Adipati wonten ing Kadipaten Parangkusumo. Ya kene jeneng bisa kandha sing kaya ngono. Kawula kula kathah ingkang nandhang cingkrang. Kathah ingkang sami bebotra wonten ing sanes negari namung badhe pados pangupa jiwa. Oh ngono ya. Saya dangu wonten ing Kadipaten Parangkusumo. Saya rumpil menika ingkang anjalari kekes penggalih kula. Mila saiki menika Kangmas. Iya. Kula nyuwun rigen supados Kadipaten Parangkusumo kados dene Kadipaten Parangkencana nalika kula mapan wonten ing Parangkencana. Rumas iri lan meri sak lebete manah kula. Ngono. Ngertos kawula panjenengan uripipun sarwi mubra-mubru linabur madu. Wewangunan kencar-kencar hanggaya kencana rukmi Kangmas Adipati. Apa to sebabe Ai nganti dina iki Kabupaten Parangkencana katon kencar-kencar pindung gayuh kencana rukmi jalaran. Kabeh kuwi mau golong giliking tekad kang nyawiji antarane kawula lan sesembahan. Mergo apa? Jeneng negara iki ora ngomongake darbeke Nayaka Praja. Nanging jeneng negara kuwi uga darbeke kawula. Kula kanthi kuwi lamun to kawulane wis manunggal marang sembahane, mbok menawa wae ing mengkone jeneng sira bisa nulat marang pun kakang. Bisa mangun negaramu kaya dene negara ing Parangkencana. Menika ingkang kula antuan sesorah lan wewarah saking Kangmas Adipati Tejo Baskara. Kula kanthi kuwi Mugi-mugi mangkenipun badhe kula biwaraken kawula kula supados saged ngimbangi swasana lan kahanan wonten ing Parangkencana. mula kanthi kuwi tak jaluk kanthi banget sakwise jeneng sira dadi bupati kudu ati-ati. Aja nganti lirwa ing kewajiban. Kados mekaten Kangmas Adipati nuwun nggih. Mula kanthi kuwi apa to sebabe Yai? Nganti jeneng sira tak wenehi layang ibran. Kang supaya jeneng sira iki ngadhep ana pangarepanipun kakang. Menika wigatosipun nalika kula kaadhep peranganipun para Nayaka Praja. Kasaru wonten datengipun prajurit utusan saking kersane Kangmas Adipati Tejo Baskara. Sak sampunipun caos Nawala wau kula buka.
Suraosanipun saged mboten saged kula kedah sowan wonten ing ngersane Kang Mas Adipati. Kang Mas, sarene kula sampun tinangkil wonten ngersa panjenengan. Mbok menawi wonten bab ingkang badhe panjenengan andharaken supados mboten tumpang sup monggo. Enggal-enggal paling wecolan sabdo dhateng kula Kang Mas. Yai Tejo Pati. Oh nggih. Satrane ngantipun Kakang menilayang ibran mergo aku pengen kondo karo kowe ya. Perkawis menapa Kang Mas? Patang dina sing kepungkur aku di demo karo kawula ing Parang Kencana. Manut ngendikane Kang Mas Adipati menawi kawula panjenengan menika uripipun pubramuti nabur mati. Katentreman ayem sarta tentrem. Kawula tansah nyengkuyung anggen panjenengan jumeneng Adipati wonten ing Parang Kencana. Menapa mula bukane ngantos kawula panjenengan sedaya menika demo panjenengan napa badhe nglorot panjenengan Kang Mas? Ora teges Kakang nglorot marang palunggunipun Kakang iki ora. Lajeng menapa pun Kakang ya ora ngentekake kasaryane negara. Apa to sebabe kawula nganti padha demo iki mergo pun Kakang durung duweni bojo. Kawula iki padha njaluk kang supaya pun Kakang enggal-enggal palakrama ya. Leres. Menapa ingkang dados pangandikanipun Kang Mas Adipati? Mula kanthi kuwi mergo aku salah sawijining bupati, aku bakal nuruti apa sing dadi kareping para kawula. Mila saking menika panjenengan menika pindhanipun bapak. Mungguh kawula wonten ing Parang Kencana. Iya. Kathahipun kawula panjenengan rasan, nantu-nantu menjang menapa panjenengan palakrama. Ngayunaken wanita pinangka ibu-ibunipun kawula wonten ing Parang Kencana. Ya, iki tiwas kebeneran. Wis ana salah sawijining wanita sing condong marang rasane putih. Wah, dapur kaprasang yogi. Iya. Menawi sampun wonten wanodya ingkang badhe panjenengan sengkakaken pinangka garwa panjenengan ngesuwi wonten ing Parang Kencana. Lajeng sinten menawi pareng kula pengin ngertos. Ngono. Nggih, bocah wadon sing bisa nyocoki marang rasane. Ora ana liya Sri Asih saka Pertapan Toyo Arum. Matur nuwun. Mbok menawi mboten tumpang anggen kula nampi pangandikane Kang Mas Adipati. Sinten manungsa kala wau? Sri Asih saka Toyo Arum. Napa panjenengan menika nyemu kalian kula? Lho, kok jeneng sira bisa kandha kaya ngono? Sasampunipun kula mitra. Kalian Kang Mas Adipati wanodya ingkang panjenengan badhe sengkakaken pinangka garwa wonten ing Parang Kencana menika Sri Asih. Iya. Rumaos didodhok sajroning manah kula. Semunipun Kang Mas Adipati menika nyemu kalian kula. Aku iki ora nyemu karo jeneng sira nanging tenan pun Kakang kepengin mundhut garwa lan Sri Asih. Matur nuwun. Kula suwun kanthi sanget ampun dipun lajengaken menawi Kang Mas Adipati menika badhe ngayunaken Sri Asih pinangka garwa. Ya kene jeneng sira bisa matur sing kaya ngono. Wonten ing ngajeng kula sampun matur. Iya. Menawi kawula kula kathah ingkang nandhang cecingkrangan. Sasampunipun kula minggah wonten ing Pargen. Pados wiku ingkang bentur sutapanipun. Iya. Kadipaten Parangkusumo saged kencar-kencar Hanggayo Kencana Rukmi. Menawi kula saged mengku salah satunggal wanita pinangka sisihan kula. Iya. Kamangka Kang Mas. Wanita kula wau mboten sanes Sri Asih saking Toyo Arum, kabar ingkang kula tampi yogane Bapa Resi Pramuja menika Kang Mas. Dadi jeneng sira tunggal karep kepengin ngayunake marang Sri Asih. Mboten sisih menapa ingkang dados pangandika panjenengan. Wah, cilaka. Tapi pun prayogine ngene. Jeneng aku wong tuwa kudu bisa tumindak adil. Aja nganti diarani aku wong menang-menangan. Mula nganti kuwi bab perkara Sri Asih kowe lan aku aja nganti bentak sirah. Luwih becik kowe lan pun Kakang bareng-bareng nglamar nang Toyo Arum. Nglamar njenengan. Sinten mangkenipun ingkang dipun tampi menawi panjenengan? Kowe aja nganti Sri Asih kula pasrahaken. Bawa wong selipun. Menawi Sri Asih pilih kula panjenengan pun seri. Iya. Ini Rening wis ana rembug sing gumathok. Ayo diganjangan tumuju ning Toyo Arum. Monggo kula dherekaken. Niritok dherekaken. Warto. Nggih.
nepangaken. Iya, Nami kula Pramuji, Pramuji. murid saking Pertapan Toya Arum. Murid saka Pertapan Toya Arum. Panjenengan sinten? Alah kaget aku. Aku Tejo Baskara. Pangkat Bupati Parang Kencana Negaraka. Tejopati. Negara kok? Negaraku. Nah, Kowe iki kok iso ana. Jenengan Tejopati. Jenengku Parangkusumo kuwi pinangka kadipatenku. Adipati pinangka pangkatku. Oh, dadi nika sedulur adipati. Ya. Pancen kaya ngono, Pramuji. Yen to pancen cetha kowe iki murid ing Pertapan Toya Arum, aku bakal takon karo kowe. Toya Arum. Lah iya Toya Arum. Ngalah yo. Kowe iki krungu ta ora? Walah yo kupingmu iki beklaran tok Yang desa. Iya ngono. Wah, Apa bener? leres. Lamun to Bapa Si Pramuja iki duweni yoga yang jenenge Sriasih. Leres. Tenan? Nggih. Nah, Jenengan kok ngerti ngertos? Lho iya mergo kabar wis kawentar. Oh, kabar wonten Nah. media massa. Nah, Berarti kok sembarang dika iki ono. yen ngoten panjenengan nika sampun kulak pawarta. Iya. Gawene nonton Quran maca TV. Siap Bang Bayi. Siap Siap Bang Bayi walak-walik iki piye? Maca Quran nonton TV. Nah. Oh, dadi ngoten. Ayo. Ning desa mboten wonten TV. Mulo kuwi iso tak wene iso tak. Nah, ning bener. Lamun to Bapa Si Pramuja iki duweni yoga yang jenis Sriasih, nggonku temeka ing Toya Arum, aku bakal nglamar. Ngoten. Panjenengan ampun gupet ngadepi kula. Heeh. Kok mah gugak. Kaget aku. Badhe dipun kersakaken. Iya. Wah, Tak ngundut pinangka dadi garwa. kamu mongko Sriasih menika dereng kawangku sinten kemawon. Lah iya. Ah, iki cocok. Cocok kali cocok. Nanging emanipun Emane? panjenengan mboten dikeparengaken mlebet wonten Toya Arum. Sebabe apa? Bapak Pramuja sampun mundi dawuh kalian kula. Kalian para niki sederek kula. Heeh. Sinten kemawon mboten dikeparengaken mlebet wonten Toya Arum. Ya ndelok-ndelok sing tamu iki sapa? Ayo niatku iki becik Iki niatku piye jadi jadi? ngono nglamar karo Sriasih. Niatku becik lho. Nanging kula mboten mantun niku. Lho, Wis Mengkene ngene kula wae. didukani kalian Bapak Api-api Pramuja. anaten yen pancen kowe iki wedi didukani, Nggih. aku wae ana dalan. Aku pengen ketemu karo Bapak Si Pramuja. Mboten saged, Ora iso. mboten saged sanes sedal mawon nggih. Nah aku mbacut. Lho, mbacon yo kula tempiling jenengan. Ngene. Wah!
isin-isin kebun raja. Nanging sak tengah ngalas ini kok sepi banget ora ana kewan kang kumliwet. Bener. Ana sak guring grumbul katene kae kewan kita. Bakal pas iki nyepu iki. Pancen bener. Sing tak tamani nyepu kuwi mau salah sawijining kewan kidang. Dudu menungso. Niku wae boten wonten kewan kidang sing mapan ana ing sendang. Sak pinggire grumbul niku wae kula. Kuwe Nggih. dudu kewan kidang. Dedek. Ya sing gedhe pangapuramu. Mergo saka rumangsaku kuwi mau kewan kidang. Mergo kadaya-daya aku gorek buron-buron kanggo isin-isin kebun raja. Dados boten sengaja. Pancen kaya Nggih, ngono. pun kula tak bali. Sik to. Ngeten apa? Ora ngono. Aku nggumun banget lawan kowe. Kok gumun perkara Iya wae. apa? Bocah wadon ayu rupamu kaijenan mapan ana sak teng alas pinggire sendang. Kok ora duwe rasa was lan sumelang, ora duwe rasa wedi ngono apa piye? Jane nggih wedi. Lamun tok kowe wedi, mbok iya bojomu kuwi dijak. Bojo. Heeh. Kula niki dereng gadah bojo. Piye? Kula tasih perawan. Piye? Tasih perawan. Ah, Kok apriko? tenane. Nggih. Saka bocah saka ngendi? Saking Toyaru. Saka Toyarum. Nggih. Apa pancen kanoman ana ing tak Toyarum kuwi padha wuta ngono apa piye? Kok uta pripun? Ana bocah wadon ayu rupane kok ora gage dipek bojo. Ah, ngeten lho. Kula niki rak ngrumangsani. Wong wadon saking desa. Anake wong ra duwe. Sapa mau kang dadi aranmu? Kula Sri Asih. Sri Asih. Sampeyan sinten? Diwanuhke, aku Sindu Negara. Kalbu Nalendra ana ing Tanjungan. Penayoman wonten ing Tanjunganom. Pancen bener. Ora usah dadak nyembah lawan aku mapan ana sak tengah alas. Kowe lan aku padha. Mboten paring duka. Ora. Kejawi nek ngoten. Pun nggih kula tak. Durung dhisik to. Lho enten napa malih? Sepisan ketemu kelawan kowe Sri Asih. Nggih. Kaget sakjroning atiku. Kaya-kaya rontok kabeh. Iya. Mergo ngerti ayumu. Bareng ngandhakake durung duweni bojo, apa pancen Sri Asih gelem tak pek bojo? Sampeyan pundhut bojo. Heeh. Ampun gojek. Ora, aku temenan. Pinjen menika salah setunggalipun pengayoman. Kok badhe mundhut bojo saking Karang Pradesa. Apa ya salah, apa ya luput? Pancen boten luput. Nanging menapa boten badhe ngsemake asma panjenengan sinuwun? Tak kira tiba kosok baleni. Mesti wae nambahi kuncarane asmaku. Mergo aku salah sawijining Nalendra, ora mbeda-bedakake bakal ngangkat derajate wong cilik. Gimana kula boten purun? Kok ora usah dadak kaya ngono sih. Tapi yen menika lho. Tak rewangi aku nembung tresna lawan kowe atas sing aku Nalendra sembane Tanjungan. Kok gampang. Kurang apa jajal coba. Bloko wae. Pancen nggih boten wonten kirangipun. Kae pinjen menika gampil nibake Raustrisna. Kamangka ketemu nek sepisan lho. Mergo rasa kowe ra bisa tak sirati. Tresna kita ora mawas pangkat derajat. Kok ati pawitane. Aduh, apa cewek-cewek? Dimeske jare.
Arto. Apa ya ora gelem nampa katresnanku? Kersanipun kula purun nampa tresna panjenengan. Mestine wae kaya ngono mergo gedhe tresnaku kelawan kowe Siasi. Ngemanipun Emane kepiye Bocah Ayu? kula boten tresna, boten. Siasi. Nengane banget ngandhakake boten kok tangane ngawe. Siasi enteni aku Bocah Ayu.